Awas. Ya, gompa. Ya. Yo, cek PM audio. Operator. Yuk, ya. Yo. Ya. Ayo. Yo. Gong. Ya. Wah. Ayo alon-alon aja kesusu ger. Wah. Ya. La. Yo. Pandor gitu ya. Gong. Hai. Hilang. Ya. Ayo. Yo. Yo. Ya. Jo. Ayo. Cek. Yo. Yo. Jos. Yo. Ya. Terus ya. Yo. Ya. Oh ya. Awas. Ya. Alon-alon ja. Ya. Wahyu Pridomang Molo. Ya.
ya lo ae ya Hayo no, hayo no. Hayo. Ya, ya. abot ya mae Oh. abot Ngono. ya betul. Yo, hae, Yep. Ayo lo. gebese lo yo. Wahyu. Wahyu Krida Manggala ya, Mak. Asik. Pokoke rame. Kopine secene. Mas Nurhuda, yo. Mikir yakin glesian monter katanya kerasa gerantungan selaka pengen wae nikmate sekepate kawan bedrang landingan tumpang kula trasi deleng godhong kados lembaran dipangan esuk matuk yen mangan sinambi ngantuk dipangan enak sakepate muriya sekepate kawan-kawan bendrang tari ETP sewur gedhe tumpak kula trasi deleng godhong kados lembaran dipangan esuk matuk yen mangan sinambi ngantuk dipangan bengi enak sekepate murah meriah
Wayu Krido Janjane kowe ning endi